Sireping sang Wangaraka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pertakapati ingkang cemedhul saking Brangwetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani Jagatraya dewi tatas ingkang mantyan dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kalapa sumawar cita anggara rekata buta maesara Spati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta hasta astanata saha gara-gara ing jagating pakliran saking amung ngurmati midilira parapat munakawan Kilura Semar Gareng Petrus mawana Kilura Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ora romba alon arire
Oh. Gara-gara. Gara-gara Kang Gareng. Gara-gara. Gara-gara terus. gara-gara Kang. Gara-gara. Apa tuh pertandane gara-gara? Heeh. Senengane iki. Soan ana dusun padukuan ya kuwi padukuan ing padukuan 13 Malangan Sri Gading. Heeh. Acarane apa Gang acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Iya bener wayangan. Merti dusun utawa bersih dusun. Iya, heeh. Wis pokoke mau wis kabeh dikandhaki ning ngarep ning nggon limbukan. Mau wis komplit banget. Iki ya catetan saka bapak-bapak panitia dadi wis komplit. Heeh. Wis ora ana sing keri. Ora ana. Saiki kare seneng-senenge mergo iki wektune ya wis ngoyak banget. Kira-kira wektune mlaku 180 km per jam. Dadi banter banget. Heeh. Saiki karo nilai pamundutan mbok menawa isih ana sing ngirim saka HP Kang. Heeh, tak tilekane. Kadang ya HP ku anyar dadi lek ku mencet ya rada angel iki. Heeh. Wah, iki wis ana kang ning ati diseragenke sing nyekar Mbak Ika. Tali asih tak transfer rekening Mas Gunawan 500 le. Oh nggih. Saking Pak Diputra Negari Gino Baladewa. Nggih. Terus lho iki sapa iki mbek aku iki? Oh wis ding. Terus sing karo nyidam sarine mau. Heeh. Ayo sing di apa jenenge? Wis sandang menggok pelok iki. Ya. Antang-antang menggok pelok e. Heeh. Di anu sesuk gawe gender minir. Dadi nek apa jenenge odo-odo njuk njalukmu minir terus. Heeh, dadi inovasi baru lah minimal lah. Karo gawe sesuk demunge gawe telu sing siji minir ngono kuwi. Pokoke sakarepe dhewe kah. Aku ya wis pusing aku. Ora suwe ndur ora pelok ora ono sing pas cangkeme. Ya ora apa-apa. Karang ya wis kulino to, Gong. Heeh. Aku kan nek nyanyikan lagu pop. Dadi pop ki kaya pop es ngono kan lho. Tegese lagu-lagu Bohemian Rhapsody ngono kae. Wah. Lagu apa kuwi, Kang? Mbuh. Aku ya ora paham. Sing penting nyanyi. Heeh. Saiki minangkani pamundutan sik dhisik, Gong. Ayo sak lagu ki ya apa sik ngono ora langsung apa ya kutut manggung sik ya ora masalah to. Heeh. Engko angler, Gong. Ora masalah. Ora maksude ora angler ngono lho. Heeh. Ya sak kutut manggung ya. Wis jam 2 lho iki. Ora apa-apa, santai wae to. Apa nganu jujak reruk? Apa? Jujak reruk. Jujak reruk ki. Kae lho. Rujak jeruk. Oh, kuwe heeh. Slendro ki. Pelok wae, Ding. Slendro, Ding. Senengane nggo dolanan.
Ayo ben rada gayang sithik lah. Minir. Aku arep ketrucut muni minir, Mbah, ngono ae. Ayo Mbah Bungke. Cocok kae. Sidane apa slendro kutut manggung sik. Sak kututan sak manggungan lah. Men seger sik, men fit awake. Heeh. Kutut manggung kuwi tetep Mbak Ayu ya. Heeh. Wah, dikeploki saiki. Mongko morgane kae iki wis kan was-was. Was-was nek mengko arep turun jaba. Heeh, ndak ngut kancinge. Nek turun jaba ki sok nekat lho, Gong. Nekat kuwi ya. Etok-etoke turun jaba, mengko golek guling, krukupi kemul po sarung ngono kae, wonge lunga. Mbung idul, mbung ngalor. Pongulon. Nyang serandaan. Ngopo kuwi truk nang kono? Mbah aku ora ngerti kok. Aku ya mung nyalurke omongan Saka sapa? saka Mas Janu. Nek Mas Jano kuwi jane rasa digugu kok. Nek rasa digugu kowe engko ora lucu. Oh iya. Iki wae aku ora ono masukan ora lucu lho, Gong. Gong, truk. Heeh, ora apa-apa. Sak kututan, Sak kututan. sak mah. Sak apa jenenge kutut manggung. Oh, deng aku saiki ngingu kewan lho, Truk lho. Kewan apa? Ngingu guwek aku saiki. Ngingu guwek. Heeh. Nek kutuku neng pasti Pira? 30.000. Tak tukokke jangkrik 10.000 to. Tak tutupi apa akuarium kae tak tutupi kertas. Kae kancaku kae boyone kae nguripke kipas banter banget. Tak tinggal turu dikuyuk jangkrik aku, Truk. Biar jiret tok. Jangkrik iki iso liwat nggon tangan, nggon weteng, nggon rai barang liwate. Terus kasurku tak biak ngono kuwi jangkrike do petrut. Ra gelem ngresiki wonge. Ha ya wis kaya ngono kuwi sesuk blend wae, Gong. Kejem lho aja mesakake kowe. Kowe sesuk ki tanggo jaga-jaga tanggo tambul. Ha ya wis gek nganu, apa jenenge? Kutut manggung. Heeh, kutut manggung. Iki aku karo blangkonku ki anyar lho, Truk. Rong dina iki tanggo nganyari lho iki, Truk. Sesuk terus tak dol. Nek ra ndedit terus tak dol. Aja ora ngono kuwi. Iki kowe rung nglunasi to, Gong? Urung. Lah lek ku gawe pas ra duwe to. Terus bisa nggih Mas nganu sareng kalian sik setunggale. Sekalian bincang kula lunasi. Nggih Mas, mboten napa-napa. Jebul dibanjeli karo kancaku. Wong apik antenan kok. Oh kae watu-watu kae. Wah, karo wingi pas awake dhewe sowan mrene iki terus saka bapak-bapak panitia ki ana sing request ana sing nyuwun nek kancaku ki sing kuwi diunggahke. Jenenge Mas Reza kuwi kudu munggah. Wingi wis saka bapak-bapak panitia ana sing nyuwun dadi kudu dipinangkani. Wis kutut manggunge mengko sik aku tak jagongan karo kancaku. Lek kutut manggung mengko setengah 4. Diunggahke disepoti sak-sake kae apa-apa doyan kok. Apa-apa mlebu kae sapa-sapa doyan kok kae kok. Kae jajaran to karo wong lanang kae bahaya lho kae janjane kae. Ayo Mas, Mas Reza munggah Mas disepoti kok turuk. Munggarene sa. Nganggo mic Mas Reza. Nyepeng mic. Lho malah nyekel tangane Mbak Agnes, kok kurang ajar to. Mboten kok. Senengane kok.
Pripun kabare Mas Reza? Alhamdulillah pengestune. Nggih, iki Mas Reza niki dalang ya niki. Dalang saking Pundong. Amin. Sesuk sida wayangan ora Oktober. Insyaallah pengestunipun Mas. Tanggal piro? Tanggal piro? Dereng kantenan. Lah to. Menika pengestunipun mawon. Nggih, heeh. Jare Agustus ning yo gagal. Heeh, Agustus gagal, jarine September gagal meneh. Gagal meneh. Terus Oktober iki. Yo rencana yo gagal meneh Mas. Paling ya ya gagal meneh. Sidane arep ngopo ketoprakan apa piye? Pripun? Mas. Nembang-nembang nggih Mas. Sak lagu ah. Oh. Nene iki ya wingi ya Ajeng apa diberkahi Mas Keswane minjang niku. Wah, Oktober. heeh. Ajeng dikendangi. Bola ya Pendidikanipun. pengendang top ya iki. Nggih, alhamdulillah. Top Marco top. Seneng aku. Menika kula kedawan napa Mas menika? Nggih kedawan supados pecah Mas. Pripun? Mboten kedawan supados ngusungi debok. Wow. Oke. Nggih. Mboten manganu Mas, nembang-nembang Mas. Sakjane Apa nggih ya? anu. Ki nek kesuwen kok selak tak tudang, tak. Nggih, nderek Mas. Ya ajeng arep nyanyi apa Mas? Apa duet? Oh diduetke malah gayeng iki. Diduetke. Diduetke karo Mbak Cimuk. Heeh, sing ben seneng lah. Mas Reza ki ya senenge sing kaya ngono. Mboten. Ora mboten mbok ora ngilang-ilangke, ora mboten-mbotenke. Lah dadak pupuran barang. Kuwi lah. Kuwi lah dalah. Lah kok dadak ngletak lipstik barang. Ayo Mbak jumeneng Mbak. Ini rencang ini ki ndak ojo. Mesake kesuwen jomblo kancaku ki. Nggo conto. Nggo conto nek. Lah apa itu malah klothekan Yamin iki malah apik banget. Waduh, Ngopo Mas? mboten Waduh ki napa-napa. ngopo? Nggih, pinanggih malih, Mbak. Nggih. Wis lah kok pinanggih malah iki apa wis tau Weh, lah, ketemu? Kerep sak panggung, Ci. Lah niki lenggananku lho. Oh, lah ra ngono. Lah Ra ngerti to kowe? dadi iki Mas cetong. Gading jenengan. Ngono Sehat to. to, Mas? Pengestunipun, Mbak. Nggih. Ora kowe saiki petugas anu po? Petugas kebun binatang. Kula Oh, mboten petugase ning kewane, Mas. Oh, alah lah ra ngono. Nggih. Lah niki gawa kewane ta, Mas? Pripun? Kewane anten sik beto mboten? Mbok wonten. Pundi? Lah niku. Nggih. Niki ajeng nembang napa, Mas? Derek, Derek, napa podang kuning mawon? Oh, podang kuning. Nggih. Woi, ya ampun tenan ya. Derek mawon. Ya podang kuning ya ora apa-apa. Nadyan wujute mung peksi. Oh, apik tenan to suarane. Suarane. Kanjiane ya. Tesih sinau nggih, Pak, ampun di. Pun jas. Agawe talining pronto. Monggo gentosan nggih, Mbak. Wilang kejak gantian barang. Nggih gentosan. Omeng lagi sedirit kok gentenan ki. Halus manis ton atine. Ora apa-apa ngejak gentenan, sing penting ora ngejak gentenan kathok lobok mesti iki. Iso nggo rompi. Monggo. Blocking bagi. Oh, yo nganggo. Ra wedi to, Mas? Mboten kok. Nggih. Aman kok aku ra nyokot Oh saiki. nggih, kula sing nyokot. Ya. Le nyokot piye sale nyokot? Le nyokot piye? Mbuh. Allah. Aup.
Ojo lho iki cek bocah to. Nggih, tesih. Lah niku bocah we Kalian- lelenge ra jamak-jamake, Mbak. Mboten. Jane yo rada beling ya. Beling banget. Ngalang-alangi aku lho beling. Ning meneng. Masa minggat kala. Yo, saiki gentenan Mas Reza. Golek isi podang kuning. Wah, apik tenan lho. Napa cakepane? Ayo. Supen. Iba bunga ing atiku. Yo ngene iki lho. Monggo Mas. Monggo. Walah. Juragane. Juragane njaluk Njaluk kopi dila- to. Heeh, njaluk diladeni. Monggo Mbak digongke. Adoh banget nek kon ngegong rono dadan. Tembange menika lho Mas, tembangipun. Oh, lah ra ngono. Wong aku gong kok ya. Nyanding bisa dadi Mas Gading kadose blangkonipun ninggal nggih menika. Heeh, iki sesuk gampang tak saure ngunamu ki. Mboten kok kula iki anu sae ngoten lho diagem menika jan wangun. Iki sing apa jenenge banjur lho aku bayar ki ya Mas Reza iki saking apike ya to. Amin, amin, Yo. amin nggih. Iki nek aku ora ndedit ki ya tetep ora moro engko nek aku ndedit. nek iso Ora. lali nggih. Heeh. Ora nek Mas Reza ki biasanya aku ora ndedit tetep dijaluki ya. Oh, Oh, dadi aku dadak ngedol sesuatu. apa kuwi? Ya Reza aku tak dol sosok ki. Oh, mboten payu Mas. Ora payu apa pisan? Mboten. Iya wis. Mosok ora payu to. Ora apa ya nyelawe-nyelawe ra payu sa. Sopo sing arep tuku? Masuk tuku. Ayo Mas. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng angin terenggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Ngapunten nggih Mas nggih.
iso nyanding sirane. Sampun Mas Kadek. Oh, sampun to niki. Nuwun nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Reza. Iki gandeng iki mau lagune ora ono sing nyuwun dadi ya ora ono apa-apane. Mboten Mas Reza. apa-apa. Mboten apa-apa, pun Nggih, biasa nggih. mboten enten apa-apane. Oh, nek karo Reza ora dinae apa-apa. Mboten, Wah. kadang mau ditinggali KTP kula iki. Buat Oh, lah rak mulane KTP kok rong gawe kok aku. kartu pelajar biasane. Nggih, kartu Mulane kok aku pelajar. tekon kartu pelajarmu nek disa. Ora tak gawa keri ngono kuwi senengane. Padahal ten ngene kula niku. Walah lah rak ngono kuwi. Ajeng ke sekolah Mbak. Hah? Ajeng ke Lah sekolah. niku arep tak ijolke ora iso, Mas. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Sami-sami. Sampun, Ora aku ora matur suwun karo kowe engko sik. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Sami-sami. Sampun Mas Gading. Dereng, Oh nggih. dereng tesih gara-gara tetangkep karo sing rada suwe kok. Nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Reza nggih. Oh Nggih. nggih, sami-sami. Nggih lek medhun ampun medal mriku. Lah pripun? Menek mriku terus mlumpat. Oh. Sampun pareng Mas. Nggih Gading. sampun matur sembah nuwun Mas Reza. Jan perbawane iki. Ayo. Tondo batin. Ya ora ngono kuwi. Ayo ora. Minangkane pamun ta salajengipun nggih menika. Kangen ing ati. Apa nganu sik ndam sari sik? Kangen ing ati sik wae. Ingkang kepareng nyekare nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, to? Sik nyidam sari iki, oh iya Ding, kualik aku. Berarti Mbak Ika Suhesti. Nanti senengane kualik aku. Soalnya sok mulak-malik. Mbak Ika. Nggih sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng enjing. Sugeng enjing. Nggih, pripun kabare? Lha takon meneh. Dereng ngantuk? Ngantuk. Ngantuk apa? Nggih. Ngopi apa? Ngantuk ya bubuk kok ngopi. Bubuk. Nah, mbok iya. Bagong senengane. Lah. Kuwi iki jenenge apa jenenge tutorial. Tutorial apa ya? Tutorial lah pokoknya lah. Mbak Ika, kangen ning ati nggih Mbak Ika. Nggih. Menika langsung. Langsung mawon mboten napa-napa mungkin. Nggih. Monggo Mbak Ika, kangen ning ati Mbak Ika. Tas sanggo bawa ya. Ya ora usah wis muni langsung kok mau kok. Ya masa Sabar tekon toh, meneh. kok ngono nesu-nesu. Lah mau wis tekon langsung wae ya langsung. Lah kok masan monggo Mbak Ika, tas aku bawa ya. Senengake. Mas Wahyu siap. Bolake selap terus nek Mas Wahyu kuwi. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku semalam wong bagus tresnaku iki rada kalayu. Ora
swara kang bisa nambani aja semangat wong bagus terus pokoke kira bakal ayu ora suwe aku balik bisa sumanding ana ing sisihmu Sampun matur Mbak Nun nggih Mbak Ika. Sami-sami. Kang ning ati sampun dipinangane. Saiki kari Nyidam Sari. Heeh. Bawane Mbak Agnes. Dibawani Gong. Dibawane. Mbak Agnes bawa Nyidam Sari nggih Mbak Agnes. Nggih, lagi mimik Mbak Agnes. Heeh. Karang yo ket mau nyuwara Gong yo. Ngelak to yo. Heeh, aku ya ngelak. Dadi Pun melu. beto mimik dereng. Urang ya, Mbak. Niki mimik gen kula napa? Lah. Iki lho nganu Lah tegese iki lak ya banyu putih kuwi to. air putih. Heeh. Senengane kok kaya mangkono Air kuwi. putih niki lho gen kula. Air putih kok butek. Ya bening no. Oh iya, air putih iki ya warnane putih. Nek air bening lagi bening. Ayo Mbak bawa Nyidam Sari, Mbak. Monggo, Mbak. Duh wong bagus. Waduh, lapku kuwi bar kena salon pas kanggo ngelap lambe panas ya. Asem kok. Mbak terus ki, Mbak. Ndak. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Suarane iki kaya ana autotune. Apa? Autotune. Autotune ki apa? Wah, autotune mosok ora ngerti autotune ki sing anu kae lho apa jenenge? Tinggo ngepasne swara, nada, larasan. Lha tuku nanti, Mbak?
Ledian. Ledian ora ana apa-apa aku iki rono. Terus kanca-kanca durasi do ngantuk bar entuk amplop. Kok ngerti ya? Ngerti wae aku. Aku nggo sepion ya padaku. Aku nanti sangu sepion. Spion motorku tak copot tak pasang ning nggon aku kok. Umpamakno nahkoda tanpa prau sasat darah dan pepatri idem sari as Wis mau Mbak iki, Mbak. Mbak pisan meneh. Apa nih? Lek bapak aku udah siap nyanyi. Monggo Mas Gading. Macan iya, iya. Saya tak rada mundur. Nyanyi terus. Wis gong, heeh wis.